Selamat pagi ya guys. Selamat mengerjakan tugasnya masing-masing, aktivitasnya masing-masing. Assalamualaikum Mas Ali, ayo mangkat. Iki rencana iki icir guys, iki saiki dino iki icir nggone yo ngasih. Lho ayo sampean gak melok ulur jagung. Melok apa ora yo? Karo nglereni tanganku, guys. Tanganku rontok koyok kaku neh iki lho ta. Kok ngene, ndeknane seminggu wis leren lho, sik iki kaku neh tak kocek 3 dino 4 dino. Nggih, lah jere sampean sing gecek, Mas. Iya. Lah gak melok, sak tali tok. Sampean. Mukanan nek. Lho, oh gak sing sampean nik. Kok. Lah nek icir kan ten ngono Bu mikir. Oh alah. Iki mah otak ning bendok dhewe Pak Dian. Anak ndok sitok yo ning atuh kok terus mbak sampe kene malah piye yo. Aku perasaan kok Pak Jel-jelan kan yo acarane yo ngono kok jan trimo sedelo kok tengah arep. Tengah arep. Sampean mbok gorono Mas? Gak apa-apa Mas nek sampean gorono. Gak wani kok. Nek sampean gorono lah. Gorono lah gak apa-apa Mas. Aku tak mlaku wong edak. Penak ndeknane aku kocek jagung yo dalane yo menak kok. Cuma mlebune iki rada lunyu mletre-mletre sithik-sithik ngono. Lamur iki winae kon nggo Pak Ali. Kon gak ngarep. Memang gak nggo banyu ya, aku jujune nggowo jan iki. Lho lah engko kudu ngombe. Iki aku nggowo. Lah nggo Joko. Yo bismillah. Pokoknya cuma bertiga iki guys. Icir kan yo gak akeh icire. Jere diciri separo iki nggone yo ngasih sing tak koceki jagunge kae. Diciri neh cuma jere yo ora akeh. Emang sekitar enek 5 kilonan ya ndak ngono. Enak ya? Nek mbok imbas iki iciran 6 pek. Lah icire gak kabeh paling sing mirengetan diliwati engko. Sing gak patek dadi sing mbok gloni kae lho Pak. Iya, kuwi cilik aku nurut cilik-cilik kuwi arek ndek pas kocek kae. Nderitis ya. Ya tukulane nderitis apik. Ketok yo koyo genek sulamane. Nggo apa? Wah, aku ora nggawa tapi nak tak pondong. Mulai apa Mbah saya? Nek ulur jagung ki penak ya guys, gawanane apa? Cuma tas punggung. Nek kocak jagung kan walah berengkut nggo. Gembreng nggo sayuk. Icir lek nggone Mbah Sarji, Pak Detres. Dicirine sing tak koceki ndeknane ki lho. Lah icir, Mbah. Nggone Mbah Sarji. Sampean pe mulai ndi? Wis sampe panen tebu. Ludek anu panen tebu. Iya mumpung renek udan. Nah ini ya Yan. Kemang cara menawa mbok gorene gak wani ya Yan. Nek aku mlaku pun mbok tumpaki dhewe. Apa gak nyepet-nyepet ngono kuwi tiwasan. Lah iya.
Karo nyepet-nyepet kok aku pegel ngunggahno bite. Sek, sabar. Sir, ngene Pak Mbak Sarji. Rene terus ono kae. Lah tapi metu Pak But metu yo iso paling. Ora iso yan kuwi lho sing pelem rono kowe. Ora. Ya maksudnya iki ora sampai tekan nggon lah. Iya, mbok tekakno iki lho sor pelem kene engko. Ya iki kan rata saiki. Ya. Nek Pak Ali mau ndriyo ngulon bablas ya nggo motor. Ning Senan ning gone Deni. Lah tapi dikon ngene Mbah Ran nek lha kowe gak melok Mbah Ran. Lho, apa ya? Wong pat ngene nek. Mbak Su wonge jak. Nih. Senin mbek Selasa yan, ngene Mbah Ran iki rong dino. Nek nggone Deni jerene wonge akeh misan, gak mending ngene Mbah Ran ki ya. Engko iso Dene tek bareng-bareng. sedina lah ya mbok. Lah minggu ge enak. Lah sesuk Mbah Santo nu Dik. Minggu kene Mbak Santo. Iya, lah sesuk kaya tok nggon Mbah To kene. Pak Egan tak jak laporan ya. Oh, lah nggone dhewe kok. Ini benda ki dhewe apa mbek blok edi? Iya lah ya sak grup sih. Lah iya. Lah engko tang kono ya rung bar. Melok kene lah. Engko nek kowe Pak Edian nek melok ki kowe goncek lho yan aku mlaku mbek sapa mu? Balani. Goncek paling teko desa. Bibite ya genuh yan sing ngene Mbah Ran ki jere. Nek ngene Mbah To sesuk ki jere Perkasa. Sing nggone Mbah Ran kuwi bibit jatah gak yo penak kodalane. Nek muni Perkasa ki yo lah. Nggone Mbah Ratemi tangane. Sing gone papan apa sing kene? Sing Mbah Ran kula nanti ngene Mbah Pomo. Kuwi lho sing dicili awak dhewe digocek awak dhewe kae. Engko Selasa ngalih ngetan, ngene nopi. Nek kono wis bar. Iya. Kene yo. Iki lho, lunyu nek pas nggo motor ki munggah iki sing mbok Deni iki. Ngene lah kowe mletre-mletre yo. Munggah iki Mas Ami. Iya ora. Kocak jagung ki mosok lali yan. Ya aku ya lali yo perhatikan. Iki sing kocak wae sapa ndak wae lek sir. Pak Elena. Kidul ratan iki. Mbah, apa yo ngene Mbah To sing kocak? Iki jak gone lek santai. Lek. Gone lek santai iki. Walah, lah wong Pak Bambang ngono kok. Gone lek santai yo. Nggone lek Samto lek. Apa icer ki mbone Mbah To? Iya lek Srika. Lah yo ra ngene Pak Yeni ya. Lah rek mbok borong dhewe ge napa? Kan iso iki barang. Awake dhewe iki rene apa rono? Yo rene, ya nek rono ki teko ndi rene le. Piye iki lho? Rene bolak-balik esuk. Lho rene bolak-balik esuk. Lha kuwi Mas Irul wis ngirim kok. Sesuk kocek sing dhisik, Mas. Kocek sing dhisik sesuk. Kidul ki sing ndi aku urung tau roh Mbah To. Sesuk kuwi tenan. Piye iki aku leren kene sik. Ya. Sesuk jere Perkasa. Perkasa sesuk. Nggone sing Perkasa ngene tak kae. Lah nek iki jatah yang genah iki. Ning tangan lho kok. Mentele cah mbayani ya. Petuk bestine.
Medal medal. Apa kowe? Kicir, Mbah Sarji iki lho. Itu iki lek. Heeh. 5 pes kok. Wong kira. 3. Engko nek kan yo ngasih paling dreyo mbek Kang Tris kaya wong 5 mung pira. Lah kae Pak Detris gak kok ngguri ke Yan. Pak Detris. Ayo nek jatah ki lho yo penak yo tangan. Iya, ngene Mbah Ran lah ngene iki. Sok Senin kuwi. Walah Samsi ya. Loh, lah aku ngakone dhisik yo ngasih yo rene. Nggone no ngakon dadak yo. Kowe iki yo ndungu ae sih informasine iki. Lah iya. Lah kok yo ndungu ae. Iki jek tunggale ngene Mbah Samto, Mas. Dhewe ya? Lho, apa lek? Golek-golek kok ora ambok-lebok. Oh alah iya. Lah iki Pak sapa iki? Pak Elena. Iki ngene Pak Elena, dhewe-dhewe berarti. Lho nek mbak ini barang oh. Lah iki beda nganu iki. Mbak. Iki nganu tunggale Pak Elena. Wah, yo ora apa. Kok ning omah Yan, para esuk ape budal kuwi lho. Iki perkasa iki jagungan ya. Sak nggone Kok gak padha Pak Elena iki? Iki lho. Lor latan iki delatan berarti. anding tawet pas isor tawet pas lho. Ayo, iki perkasa, Mbak. Yo, panggil yo. Tapi nek wis garing kan jenengan. Benar. Jangan yo. jenengan timbang. Mulet e lho ning tangan ki wah tenan pokoke tanganku aduh mlentung kabeh. Tapi yo Pengen dhuwit marai. Dhuwike iki lho. Iya, kayak Mbak Mas Ali wis teko kono. Alhamdulillah tekan lokasi gubuk derita. Loh, lah sing gecek sapa kae le sisine? Kok sana sing gecek? Etan sing ndi Mbah sing marake miring rono? Sing ngono iki. Ora didadekake iki ora. Engko ora kiring ora bareng bapak. Iki Mbah apa iki? Enggak, aku jare bapak. Ya tak turuti aku. Lho tentu. Memang sing iki Oh, mah mukan teko Pak. urutane jadi lu baru. Iki lho. Lah iki lho tak lho. Lagi. Juga kencengane Pak Mde kae. Urutane Pak Dhewe urutane Kang Tris kok. Iya. Kita ijeri sak ruang wis kan. Kang. Uruti sing tenane ya. Iya sih. Apa mau mbok ben ngopi. Aku berarti mah yang melok ya. Makanya apa? Mari yo kesel kita iki. Kok kira ora enak obat ya. Iya, kok kan obat. Obate ya awake dhewe Bate semangat. Obate semangat. Semangat ora duwe. Oh, ndek mbiyen ki enak yang ngomongan ki. Penyakit uwak iki lah ya. Iya, semangat ora duwe. Penyakit uwak iki jare penyakit gede mung. Penyakit apa, Mbak? Uwak. Ya, penyakit uwak. Mbah Dongkol, Mbah Waji kok. Wong lho kena penyakit uwak ya penyakit gede. Kuwi lho, Mbak. Heh? Cek-cek kuwi HP ngrim. Di. Walah iya lah karo aku. Lah iya tenan ae. Lah aku kok ngerti kono. Heeh.
Yan. Edak metu iki lho kali kanu edak metu kanu kali bedah iki lho edak metu kono. Kok nggon nek padi kok kidul nek padi iki. Nggone iki kidul nek padi. Ya, motor yo. Alas itu kae jais iki. Anu lek sing dibon ngono. Jais serai. Lah iya, Dibon gua anu palas. Oh, kulaan. kulaan kang. Walane kono kunggon. Ini alas iki. Kabeh iki. Ngono saiki ngene lho Kang. Saiki padang Hal-hal kabeh. ngono iki kan wis gak tetek. Yo enak, yo gak ngger wong sira iki yo gak. Yo enak, wong iki yo enak. Ini manggone kan wis ora kaya biyen iki kemarin dipuna ketel. Saiki gak padang kabeh. Cara yo mbuh iki wong mak bawa ternyata dadi Ora enak syarat-syarat. Jam buka ingkong kok anggar apa panen. Gone lho kuwi ya yo buka ingkong. Lah kok katamu endi narek tahu aku ngembah dasi wis kae ngene bedasi. nutokno aku kae wis ora pisanan. Aku wis nutokno yo. Kedua terus entek-entekan kuwi lho. Kok tahu nek ini cuma paling nek lucu pas pati ngono kaya. Cepat ngono. Ngene Mbah Panido lho nek lengkap. Pat lepot buang tape. Kayak lucu. Saya iki sini iki kok ngono ki ora stres ki ndek saiki. Saya kelak iki. Yo ngirim mati ki ya apik. Ini Mau kuwi. Gone lek jayus iki yo sing ati gone lek pomo. Lek pomo yo gak tahu yo.
Gak, motornya bisa bakal tapi. Nanti lah ya mesti buka ingkung. Sok bakal. Panen mesti buka ingkung. Oh, bibit ikan cocok. Enak. Sarapan. Sarapan, guys. Wayahe sarapan. Menune apa? Sayur keluarnya, Yung? Gak, Cocok, heh. tewel. Alah iya, tewel lah yang mantap nih. Sayur tewel, dong pindang. Wes, mantap ya, guys. Kan juga hobi gue. Ini malah bocah aku mulai mendarat nih. Duh. Mbak C ini teko marek-marek bocake. Gak goes ya, Yung? Iya aku lihat ke dalam anda aku Wah. aku aku Toman. mali. Malah kerinan iki malah ya. Gak-gak. Mas sampai tak siapno lho. Nah, ya bareng mangan ngimpi naya bareng lho mari. Apa melok? Jangane ku lho nek pasti ya. Aku ki es ki enak-enak yang ngombe nek gak enak ya gak apa-apa. Aku es apa. Jadi emang wis dikumpukan kabeh ya. Perlu iso tapi wong aku lali. Bukan motor bareng mang nendi aku ki lali tak kek tas pas tak bonjol mlaku di sumut. Nang sore. Ya iya. Biasa tak kayak jerucuk emang aku mandek nendi emang enggak pita iki. Kali. Mak kok kan wae, kok kali mbok. Lo tahu Yan, piye-piye apa ning anu lek minatan lho. Bener payu papat gitu. Nek Karno juga. Anu gone ndemblo lah wina ya 120. Nek ngapun malah murah mah 170 lah. Pak sama mah itu juga. Sama mereka itu balik. Mereka tahu kita apa ya. Itu pada orang Kalau nabi nyemprot nek udah tahu lho, Pak. Kerupuk ada 3. Sampai kerupuk ya. Perkasa. Nek sakti lah nek kono ya 120 padha ya Pak Nabi. Iki lho jangan Kajian dek ngene go itu Iya, 110. apa? Kajian. Apa? Sakti. Kok murah. Neng anu lah ya. Ijine Pak mana kira 117 ya, Bapak? ora kocek lho ngene. Tak gani dhuwit 200 iki jek susuk 50 iki. Tuku loro lah ambek tuku martabak bareng. Lah iya. Murah ya. Untuk pitulah piye? Iya punya berang. 170.000 kacek 8.000 kacek 18.000 orang ngambil. Guys, nah sayuran yang ngantek diceblok dhewe-dhewe iki lho. Tewel, kloeh. Diceblok. Lah ya, bongkeng ya Mbah niki. Bongkeng berarti. Walangan ngono kae ya. Ya guys, sarapan guys. Sarapan sayure gori, lawoe ndong-ndong pindang, mantap. Itu tanduknya. Nah, sembribite ya. Bang, tak ada golek sing ijo, Pak. Ya kerupuk gorengnya kalau mah. Macam gak main dhisik. Iya, sebah gak kono nang drama dhewe. Aku sarapan. Sarapan ya. Ya kita sarapan sarapan sih. Enggak tahu. Ya sing masak yung lam kaya benah yung. Oh, kajere. Wong iki karipan. Gue doain. Ngopeni Mbah Yem. Iki bumbu deknane kalu, gawe deknane kae sendiri. Mbak Ju ndek cek ning kene Mbak Ju. Ya. Aku kaya ora ki Mbak Ilham iki goncakan mbek sapa? Apa? Yung li, Yo mesti ning kene. kak sing nane. Udah apa namanya? KKN Jarian ya ben dia ini kan dia. Kak wis Mbah bareng mbahku kok. Jualan Wong kata sing metu. Mbah kok kowe apa
apik ngono Mas aku kok. Polis ngono. Nek juke roh, ben tang bondo aku. Nomor dia rada iki. Yung lis metu ya nek terapi ning ngene Pak RT lho. Aku malah blas wong tau roh yung lis. Balik. Kuwi ngalor kuwi. Wis coban kok ngono. Alhamdulillah guys, icere Kae kono. jane iki urung rampung, urung wates kene. Cuma winae wis habis. Wates keluweh gedhi ketok rene. Winae wis habis. Macra 5 kilo ya turau gak akeh Mbah ki meng. Ya, winae. Ciran 5 kilo. Mau 4 kilo. 5 kilo. Kabeh 5 5 kilo ya turah ya Mas. Turau ya gak akeh. Cara tuku 5 ngono lho Mbah Mang. 5 kilo. Lah tak kira ya 5 kilo ya sak tengah sak bulok Mang. Nek tuku limon turau ya gak akeh. Ki cara nombo apa iki ya yo ngambil. Iya Wakku temeciran telung. Wak cara menawa saiki tok paling sakmene iki. Nek cara iki diketok kok dadi ngono. Ciut-ciut tok. Matur pun lho. Ah nyemployan. Oh, Ndang di gedang. sunati misan kok. Ndang dientekno ya. Ayo. Ya pulang guys, pulang. Alhamdulillah wis jam 10 kurang 12 menit. Jane yo urung rampung cuma ya bibit iki entek ya wis sing duwe lah ya wis ngakon wis. Marah iki yo piye ya guys? Papane jere 3, icir sithik-sithik lah nek diciri. Alhamdulillah mulih. Bayaran 50.000. Mulih cek Jubeni uya sak gegem banyak sak gelas. karo ndongokno Pak Yai ceramah iki lho guys. Setelane yo ngasih Pak Yai Toha Ap sapa Yung? Aprori. Toha sapa Mang? Pak Toha Aprori. Kalah sembribit iyup. Yes, alhamdulillah. Teko omah. Nyah, bayarannya sik enak. Bayaran cek gembel ono kok. Lho lah iya kowe nek gak duwe. Duwe bener yo. Ane apa gak? Enak di nomor gawe kok. Alah. Yung yo. Jam 10 guys, bayaran 50.000. Alhamdulillah. Yang penting untuk kemasukan. Cara kocak jagung ya ini yo urung mulai. Bapak tumbas tahu bulat. Nang tumbas. Nek gak tang bondek bablas lho kuwi engko. Ndang dek bablas. Neng yupan ngene lho Nam, neng yup-yupan. Digoreng di mobil Jam 10 panas e koyo ngene iki lho Mas. Sing kocek iki ya ini iki wis lah. Iki yo ngasih nggih mulai. Bareng. bulat digoreng
Ya lho wong teles sik. Awas. Awas. Iya, ngata urek rasane. Lah ngene kok sepaneng. Sa? Ndang rene kok gak sida rene? Apa rek muntul-muntul lawang terus ora sida rene iki, Bang? Dek, segane iki cek ora? Wes dhuwure do sak alur-alur kok ngono kuwi. Sing mbok mam apa, Dek? Sing mbok mam apa? Kurma. Endi untuk masak, Mam? Dek Dinda ki oseng-oseng kangkung. Ki mbok kangkung jaman apa, Din? Mbok oseng ki. Sik saiki ki. Oh, alah kangkung karo ale. Teh habis ya, Dek, bar mam ki, Mang. Oh, alah wis bar dimam Dek Dinda, guys. Dese ndeknya nyambel tahu karo iki mang oseng koro karo kacang. Terus Dek Dinda masak dhewe. Terus iki mang alhamdulillah Mas Lali mantan iki guys golek Dek Dinda. Maringi rezeki buat Dek Dinda. Yo didoakan Mas Lali mantan. Mas Ajis, Mas Arif. Yang banter. Depannya panenannya tambah melimpah. Amin. Terus Semoga diparingi panjang umur, sehat selalu. diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarkan Amin. rezekinya, Amin. dimudahkan segala urusannya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lho, makasih Endi. Makasih Mas. Lho Mas sapa? Mas Arif, Mas Aziz. Nah, ya kaya ngono, jelas. Dikei rezeki. Mbah piye-piye niki Dinda iki pokoke kecipratan rezeki terus, guys. Kok ngene Mas Lali mantan setiap bar panen iki mesti dijatah pokoke. Wis dianggep adike dhewe.
Makasih.